Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi aku mau lagi kok apa iki UPT terus aku lagi nusul Mbak Rin. Mboten aku po, kalau aku iki. Apa nek? Tak terus apa-apa tak aku tak karo ndelok rono. Lho, maksudnya karo TKO sing wis dijik ini dipanggil ning ndi ngono lho maksudnya wong-wonge kan. Penentan. Mangke tak kokon sing kono tapi pinggir kene ngono dadi kan ngeblok ngono lho. Lah jadi ngono lor hari ini hari Selasa. Iki aku gejik jagung. Gejik jagung. Tadi bekal-bekal wis isu mbok gawaken kabeh ya sarapan bareng. Gak mas sarapan iki nggo dhewe. Kan nek borongan ngono to, aku cuma nggawa teh, kopi, rokok, jajan, buah terus iki gedang iki kek kono. Oh iya iya. Ngono Indonan bobar. Iki soalnya mlaku kene ku gelis. Wis ning kene wis ane wulan sebar. Lah iya. Lah jadi ngono lho. Nek borongan iki ngono modele ora kok jaman biyen ngoingon iki gak. Dadi sego nggo dhewe, cuma aku kon nggo jajan, es, kopi, teh, rokok. Buahnya apa tak gawen saking apa to? Satu kok jeruk. Wis. Lah jadi hari ini kita nanam jagung tapi diborongno bos, diborongno. Bayarnya per kilo. Bayarnya per kilo. Jadi sak kilo. Jadi ki gorona ya terono ya. Ya wis terono. Saiki mau nen kena lho. Hah? Mau nen. Monen oke, bos. Oh memean ben urung-urung wis mompak. Iya kok. Hampir no. Let's go. Bos. Udang goreng. Udang goreng lah. Wah, ya. Mbok tandur nanti sing ngene anu. Mas Allah. Ngono. Siap. Nah, itu lahanku ini. Nah, begini. Wih, gak ketutup no kok. Itu gak ditutup. Manuk. Jadi tinggal ceritane setelah iki sesuk nyemprot neh Ben. Kan semprotan wis suwi. Dadine benih sing gak urung tukul sing kemarin lagi tukul iki. Makane tinggal tetep nyemprot meneh. Sadurunge jagunge tukul. Iki lahanku iki bos sampai kono. Tanine tani Dol ki. tani belajaran. Tingku semprotin nop anu ae. Nopson. Jadi sampai kono bos. Ini cepet-cepet disemprot. Paling ini biasanya telung dino iki wis tukul tunas jagung iki. Jadi sesuk
karo baris sesuk enek wektu 2 dina. Dadi nyemprot. Ono ceritane ben ya. Nah tadi sing jagung dari Jepang. Jagung apa jenenge kuwi? Ditandur neng Aunan. Gak ning kene, muga-muga tukulane sakmene-mene ben jagung. Iya, iya. Yo wis setiap tunas enek wi, setiap tunas enek. Jadi somben kowe sponsor. Somben kowe ngunduhmu apa ngene. Iya. Iya. Tok. Wak none. Klek klek. Iya. Wis jago kena gede ora ta, Pak Dik? Ya aku ora ngerti, tapi ning sponsor gede. Iya. Sampeyan iki doane emene. Iki modal ae. Tapi tenan ya kabeh kan ora ngerti tepin. Iya. Ning iklane kan ya ngerti dhewe iklane kaya ngono kae jagung Hokkaido Jepang. Sing gawe Pak Dene Sugiono kuwi lho. Iya. Nak bae kuwi. Aku ora ngerti. Lah aku karo Mbak Rin kan beda pendapatnya apa to tuku ini jagung ke Jepang barang ngono. Karena apa salahnya kita mencoba. Iya. Apa ngerti? Wah sak mene-mene tenan jagung sitok sak mene iki lho. Sak larek truk lemunjung bak to, he? Iya. Iya. Kan kabeh kan semua ben ora ngerti. Oke, betul. Kabeh iki semua orang ngerti. Makane aku jajal, Bos, jajal. Nah, muga-muga engko bar disemprot iki bar gejek to iki gejek hari ini Selasa, enek wektu Rebo, Kamis kita nyemprot iki. Mau tukule akan seperti apa? Terus kita pantau terus sampai sampai apa iki? Sampai panen. Jadi hanya 2 kilo tok ben sing ke Jepang. Regane larang lho Ben ngawur ya. Gene nggo tuku montore kenek kok. Kena nak 13 kilo apa pira ngono lha kuwi 2 kilo lho. Regane larang lagi leh gawe iki piye aku. Bareng disemprot Ben. Besok nyemprot gak apa ta? Ya nyemprot. Iki dadine engko sukete mati, jagunge tukul. Muga-muga sing jagung ke Jepang sing 2 kilo ki nak hasil iki memuaskan somben kita full jagung kuwi ha Ben. Iya. Jagung kuwi. Dadine hasil iki melimpah beda karo angen-angen biasane 2 kilo ki pirang kental lha iki kok akeh kental. Mun akeh kental sok tahun ngarep Tuku neh. iya jagung Jepang langsung ngangkutnya gak truk biasa, kontainer Pin. Iya. Atret ini kontainer. Iya. Hop. Enggak. Ludak. Nah. Jagung sitok ngene. Iya. Ludak. Kiri. Atret. Ini seperti ini. Ini kemarin resik, cuman iki tunas-tunas baru. Udan ki lho Mas Dik Ya gere. udan, benih sing urung tukul. Heeh. Terus iki lagi tukul, suket maksudnya benih suket. Iya. Cek nom. Jadi ngono ini tadi kuwi kita balik neng warung ae Ben. Iya. Tet, yuh Erpin. Wes gejek sing kulon wes, sing kulon wis bar terus iki mau pindah sing etan, ya. Niki apa toh? Gak ada sampah. Ini lho. Pindah sampah. Yo. Dadi sing wineh ke Jepang kuwi sing jagung sak kentol-kentol kuwi dikek kulon, dikek dampur jaran. kok dampur jaran pelo engko somben nak Blituki. kok blituke peta wine gosong kok. Larang pol. Larang lho. lho. Kene ora petang kilo lho. Kono ora 2 kilo. Cek bos kono geger bos. Kita sepil masakane Mbak Rin, tetot ada nasi, Soalnya udan-udanan ki ndan asem yo. sambel, ada bergedel, ada kering tempe, juga kilalap. Iki jangan apa iki? Jangane manisa karo tempe, jan lodeh. Oh, jan lodeh bos, manisan karo tempe. Gak piye jagung. Wis ngene, jagung Jepang sing tek Maria Ozawa kuwi nak panen kuwi aku kabeh piye to? Yo peken ngono. Iya. Wah, 2 kilo 2 kilo perajak kaku. Ya 2 kilo lah nak sak bantal-bantal sak guling-guling apa ngerti kowe? Pin. Kowe teh sak pira? Nih. Teko Erpin lho, Pin. Ini Pin.
wete kok iso wae sak bantal-bantal sak guling-guling Loh. lho wete. Kowe ora ngerti. Kabeh semua. Sawah. Kok Maria Usawa. Kabeh iki ya semua. Nah, lha rekam Pin. Kabeh iki semua lah, tapi aku ya kaya mungkin kok wah. Saya tak rokok sik Pin. Car padu aku. Wah kok sak bantal-bantal ya pengen dhewe wineh murung kilo wi lah. Masane apa bingung aku. Kontainer iki Mbak Rin sing ngangkut. Sing Jepang wis dianu, sing wis ditengeri Diterus Mas jere. Budi ya, tapi butuh tak kon ngene ngetek, butuh iki jagung ki wineh pado, eto. Nah, Lho, kenapa ki? Ngono ta? Wes to. Iki 2 kilo kok kon dhewekno. Waduk ki engko pinggiretan dhewe ya, aku ki ngono wis dianu karo tukang gejik aku ki ngono. Terus terus ditengeri yo. Mas Budi butuh kowe piye? Bener kayak kono? Gak pernah takok wong pas istirahat mangan-mangan ngono terus aku langsung bablas kok. Bablas ngulon, aku gak takok sing mangan wong. Dira teko. Ya iki berarti gak nenggo rono. Minggo ngekekno gedang goreng. Oh, alah nek wong ini ya teko pisan piye. Wis Minggo. soalnya informasine Pin wis setiap tangkewe enek. Lho lho. Lho, gak percaya setiap tangke mene-mene lho. Mbak Rin, Anda. Wis to 2 kilo ae didol dia Pin. Iya. Nggo kontainer iya. 2 kilo nggo kontainer lah. Lah nak sitok wi jagung gotong lho, Dik. Sitok Wete sak piro karo mbok gotong ki pertanyaane piye aja pinter romblok. Ya menawa ya Pin ya. Yo. Iso lah nek Beraro. wete iki. Ape gak ro Mbak Rin. Kabeh rarung tara yo. Apa neh? Ki awake sote Pin. Halo. Padu anget Karep padu ki ngene ceritane. Kowe kudu kowe mutusi ya. Aku tuku jagung wine jagung kan jere kelarangan. Kok Jepang kri. Lah wong saiki nek Larangan nek kok Korea. Piye apa kene iki? teko-teko yo ngono Dan tambah. anu nek prongkol. Yo. Ora gak kowe mak rene lho ben kena disoting kok malah kok malah. Nunggu kono. tuku jagung kok ngene kakek Sugiono Nggih. Jepang. Iya slongor kudulan wi. Nggih. Maksudnya ki terus iku jere ngene Dewi wis dianu kok nek wis nek tarah wae anu 2 kilo tak dol dhewe ya. Iya, doleng dhewe aku ki. Saiki Iki iki gak percaya asile Ora ngene lho. kabeh kan. saiki iki niate arep nandur ya to. Ora nek murah jare nek larang. Ya wi lho. Wis to wis sik jagung kok Jepang sing jagung pilihanmu pionir. Larang. Kuwi nak panen ditimbang tandul ki wine apa kan ora to? Kaya aku niki lho rendu golek motor gak beneran ya kok nek kena tumpara kena nggo rosok ora wis. Lho kuwi lho. Wis to kri. Wong edan kuwi. Ini setelah sakti, sakti. Wes. Pin, pin. Ngomong ngono kok. Prongkol ngono ben gablek ati. Iya kayak Lah kuwi lho. Nah, Ceritane lha saiki lagi ndelok kuwi lipat lho, De. Regane 100 piro? wis gak usah dibahas kuwi. Sing penting Jepang antarane lokal. Indonesia. Hmm. Kuwi kok arep dalan apa nandur jagung? Ki ngene lho, aku ki kan eksperimen. Apa wae maune ndelok-ndelok TikTok nyekrol kok ro. Tok TikTok ae. Wis saiki sing ngene ro dijajal, Iya. dijajal. Makane iki dijajal. Nek berhasil ya diterusno nek gak berhasil ya Nak memang 2 kilo kuwi berhasil, tahun ngarep tak jagung kuwi kabeh. larang ya ora apa-apa. Yo. Oh gak, carane nak hasil memuaskan lho, Kri. Lah iya gini kan ya Nyapa nyewa truk biasa, kontainer. Lho lho. Kok kontainer lho. Jadi kontainer. Mundur. Nah. Bob. Jagung iki lho. Jagung iku. Ini lho kok sapa. Jagung ku pasang gelindingan nek. Ora glindingan. Aku ki tak kira aku pegel ki apa tadi? Mikirku kan jere wis De. Aja geng ya Allah. Jadi cas ta. Pateni yo. Tutuk. Biu jatuh gak ngecek tanganmu ya. Ayo. Wes kena De. Lah. Lagi lho. Duduk. Wes wes wes. Wes digrem. Dideki ta Mbak Rin? Padi sakrine dah. Terok raimu. Wes wes. Piye arep diserok? Arep diserok raine Pak Dik. Aku Habib. Aku yang nesu ngono ya Aku perkara. ngene lho, De. Kan wis ngomong ngene. Lah minggu ramu pesen wene pira, Mas? Tekono 3 dino ki. Ya yo pira aku kan. Tak kira 8 ngadah ki 8 kilo. Lah tipake perapatan lho, Kri. Lah tak delok lho De, 8 kilo kok megawi dicangking iki gak. Ale 2 kilo no. Kandhani kok. Mulane aku ki kuwi, lah pikirku ki wis duwe 8 ngadah kok nek 15 karek nambahi sakti aku ngono to. Yo lah kok tak delok tiba lho. Wine jagung iki gak? Iya, Bu. Aja. Terus tak timbang bae seprapatan iki gak. Perapatane sak widik Sampe niki ta sini.
Seprapat sakti. Kok anget. Iku tandare kuno ya. Tak tandur Kan nek dhewekno tapi. Berapate pira wi? rahasia. 1 kilo. Nek 2 kilo kuwi 230. Seprapate 99. Sangkire 100 pira. Ane Bimai bayari 430. Kuwi lho Bima Bro. Oh iya aku tau delok wi. Hah? Tau delok ini. Lho, payet iki tuku. Wi promo dhewe bonus. Sitok wis 99 saprapat wi. Wah bonus apa ampre kowe tuku kok bonus apa? Yo hargane terasa mono ning anu ki. Ya. Kowe tuku sitok 99. Piro ongkos kirim? Seprapat sak witik sini 3 mbuh sak meneh. Tas karo kok. Tenan. Karo mangan. Ya ben jagung. Nang kene oleh sak kilo. Wis ngono kuwi lho, takut seneni mbojok ukra tuku motor kelarangan tuku wis meneng ae. Berarti ra meneng. Mane gak usah Soale salah ya. Ya ora salah. Kuwi kan dilawan. Jajal wong itu kon golek dhewe iso apa ora ngono lho. Terus saiki dhek iki pengen beat, wis semben kan pengen motor. Ora kere. Iku lho. Beat ya. Ret nih. Wah, Asik ngono kae, ben otot lunyu lah aku ngomong. Nambah wedi. Pengen beat. Terima wis mbojok tuku tak ngasu ya ora kere. Kowe pengen beat, aku pengen tank. Tank apa iki? Motor tank lho. Nah, Nyemprot dengkulmu iki. tank semprot. Salah. Kok iso lho. 600 saya kok. Berarti ya ini tahu ya maksudnya bojo tahu duwe pinginan ya dhewe ha. Yo. Yo nek iso nek duwe dituruti. Apa to nduk ditukokno motor meyondi jirine Gaduh. motor dong-dong tukokno tenan ya ora dienggo ngarit. Nambaran Pak Pik. Piye ta? Kowe ora semeremet no kuwi. Bojomu iki. Mulane iki aku tuku motor gak beneran iki bos-bos ae lah. Tomban iki Iku gendang. tak sumet bisa nek kowe bungok-bungok ae. Ya aku kepungane linggis gedhe lho tak gepukan dadi stok nglumpuk ngono kene. Jadi ngono lho iki mau aku nandur jagung. Berarti kabeh per total 14 kilo. 15. 15 13 karo 15 kilo, Bos. Sampeyan ayo nggowo nek kurang di. Ayo buat petani-petani, Bos. Bodong ngono kae petani-petani. Ya kaya kula teko macam linggis kok tani. Lho, aku tani iki tani sukses, maksudnya ngongkon diborongno kringket, diborongno. Gak iso nandangno kene nang UPT ndelok anu ngene. Kudu sing nggo kerja duwite ngono Ya lho. ora nanduk sethik-sethik ngene tak cicil. Yo yo nyitil wine, nyitil ngono kuwi Cicil wine iki rong nyikel Iki rabu. kok karep ndang mulai ngomong nek njel bayaran. Piye? Utang ora kena. Gecik pisan ora beneran tak pindho ya gecik. Ya ngono Lur, terima kasih banyak Ki Mbak Dina ngedol wong akeh. Pokoknya salam sehat. Wah, Terima kasih yang sudah menonton videoku dan ikuti video selanjutnya. Ngono ae, tak terbaik untuk panjenengan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Susu tak pakai